Menawi panjenengan boten teges Kanjeng panjenengan boten saged jumring ratu. Kudu tegel pangeran. Inggih. Supaya gegayuane bisa kelakon. Inggih Kanjeng Ratu. Mangke perkawis tumenggung Harya Mundung menika kewajiban. Kula ingkang badhe nyingkiraken. Awit tumenggung Harya Mundung menika abdi kinasihipun garwa dalem Sang Prabu Kertajaya. Oh iya. Menawi menika boten dipun singkiraken niku mbobayani sanget. Banjur sing siji kae sik kelap-kelop. Mangke ingkang kaping gangsal menika kedah dipun singkiraken. Mas disingkirake. Kok ora nyambut gawe kan disingkir. Kewajiban kula menika damel rusuk. Damel kisruh. Kula gawe rusuk njaba jaban kraton. Gawe kisruh kawula jaban kraton panjenengan sing do tumindak dedemita. Menika Ning cocok ya. nggih mila ingkang dawuh kula. Kanjeng Ratu, ketingalipun usulipun Tumenggung Sidupati lan Dipati Blambangan menika sampun gathuk. Gambuh kaliyan kersa panjenengan. Menika dipun sarujuki napa mboten? Ayo Yen aku maju. Sarujuk. Dit. Dit. Nggih, menawi sampun nggih. Mengko nek iki wis kelakon. Nggih. Bebungahmu. Kuwi kepi. Nggih, menawi perkawis bebingah. Iki apa iki ya? Perkawis bebingah menika benjang saged dipun rengkap. Sak menika panjenengan kedah pangan. Monggo. Buka. Monggo pelatu tapak asma. Gondi. Niki mriki pun tambahkan. Nggih, sampun nggih. Niki Tapak asma. Ratu Inten. Yo. Nggih. Ngono ya. Nggih. Ingkang mantep. Sampun. Yo, Kanjeng Pangeran nggih kedah. Aku. Nggih. Ini kok. Rada dinetke pangeran. Nggih. Menika kula